Yo, kuwi angkruk-angkruk ning kaya ngono kuwi apa ora jeblok apa piye? Jajak kualitasnya barang kuwi lho Mas. Kuwi apa? Iki kayu jati, bare paket hemat 4.800.000 oleh telu Mas iki. Pitenan apa ora? Jajal kaya apa dudono? Nomor 1 iki tangga angkruk engke. Iki jenenge apa kok kuwi iki? Meja rias. Meja rias bahane ya wis kayu jati serit kaya ngene iki. Iki nomor 1. Lah nomor 2 jenenge paket kamar ya mesti oleh sak seping bete kaya ngene. Jajal sing rada dhuwur mumbul. Yo, masa ya kurang dhuwur neh kaya ngene iki. Iki sing nomor 2, lah sing ada gombal. Ada gombal ya iki nomor 3 ki kaya ngene lho. Serit bahane wis jati kabeh. Kowe mosok pilihane ya gak enek mung iki tok. Ya kowe pilih motif liya ya oleh nek iki. Pira wingi? Ya oleh. Pira? 4.800.000 oleh telu paket kamar iki. Lah kok murah men to, Kang? Ya murah to. Lah, piye? Piye? Lah ngomong apa kok sawer ngomonge? 4.800 iki to. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Bayare COD, Mas. COD lah kok penak men to, Mas? Iki cara pesene ya penak neh. Ning ngisore bioprofil kuwi wis enek WA-ne. Derek ngetul ngene terhubung karo aku. Pesen paket telung barang 4.800.000, Mas. 4.800.000 to. Ya, Oh, lah kok sing iya. 4 sing 3. Olehe telu. Oh, ngono. Ya.